Piye Duk? Piye Duk? Mas. Oh, kodame metu. Piye? Nek apa? Eling. Saiki ya sik ya. Ngerti kok sedilu wae ya. Piye? Ana apa? Piye? Wis yang meneng ora? Sini aku. Bosak. Cah bosok. Bocah dludak. Tau ketok-ketok. Nek ora iso meneng gorene. Kan ya, nama saya Niken Salindri. Kediri punya bos. Sing duwe Tobel wong lekan golek momong. Cepe. Niki blonjo napa ndak yo badhe tindak. Awan-awan lunga blonjo ning pasar. Perawan rondo kanggo kurapane penting. Selamat malam Mbak Niken. Selamat malam, good night. Sugeng dalu Mas Bayu. Sehat to, Nduk? Alhamdulillah pangestune sehat, Mas. Sehat, saya laris Amin. kita. Moga-moga dadi seniwati sing keterima. Amin. Nduk Niken aku tak nyuwun pirsa panjenengan saiki pendidikane wis ngancik kelas pira? Kelas setunggal SMA. Wah, kelas 1 SMA wis kaya ngono. Iki lho B, contoh wae B. Ngapa? Bocah ayu pendidikannya jelas SMA. Mbak Niken nyuwun sewu cita-cita yang akan datang apa yang diinginkan? Cita-citanya ingin menjadi aktris. Oh. iya. Pantes SMA. Lah iya. Beda nek karo aku. Lho lah nek kowe Lho elek-elek ngene aku eskar. Wah, sarjana karawitan. Sarjana karaoke. Karo ngawur ae. Sing hebat ya kaya ngene iki. Mbak Niken panjenenganipun benjang pengen cita-cita dadi Aktris. aktris. Padha karo Kamu tahu aktris nggak? tahu kowe tahu ora? Ngerti. Aktris itu Apa ki aktris ki? Artis sing ning gone TV wis ta. Loh, aktris B. Aktris. Lah nggih, Aktris ki apa toh? aktris ora mudeng genap pemeran putri nggon film ka dadi aktris iki pemeran sing putri, nek aktor iki cowok. Nek wedok Aktris. Oh ya B iki aktris B. Anakku cita-cita masih pake dhuwur ngeten iki. Alah. Sing nyawang apa PC. Cita-cita anakku sampean polisi, jelas. Alhamdulillah. Ya. Beda karo anak TB, ngapa? pake dagelan, Apa? anake cita-cita dadi maling niki lho. Loh, anakku dadi apa? Maling, Anakmu dadi apa? polisi, aktris. Lho ki mesine bangga karo anakku. Loh, lah nyapa bangga? Mesine matur suwun ning anakku. Lho kok sama Anakmu dadi apa? polisi, Aku dadi maling. Lah nek ora ana maling, polisi arep nyekel sapa? Kowe Ya matur wis suwun ning wis. aku. Wis nggon aku nek dagelan muni ngono kuwi mandi tenanan ayo dadi maling tenan. Guyon Pak guyon. Keweden. Kene Mbak Niken. Mbak Niken, salam hormat untuk Ibu Bupati dan warga Klaten. Ayo disapa dulu. Jeng, niki ngaturaken sugeng dalu kagem warga Klaten. Nggih. Bersinar dan khususnya buat Ibu Bupati dan juga jajaran segenap yang para tamu undangan yang sudah hadir di sini. Nggih. Nggih, ngaturaken sembah nuwun, matur sembah nuwun. Ugi kemarin saya juga udah di sini loh Mas. Di alun-alun. Ngisi acara itu loh Hari Lurik Nasional. Nah, waktu upacara enten Ibu Bupati ning kula mboten kepanggih karo Dereng saged Bupati. salaman. Nggih. Ya engko ora ketang sedela panjenengan mandhap ora apa-apa. Oh, sampun, ngarep wow. Oh nggih. Sampun, Mau sampun. ning panggung ning ngarepan engko nek panjenengan kersake melampah rono ya tidak jadi masalah. Oh, sampun foto kali Bu Bupati. Nggih, ha. Matur sembah nuwun sampun nimbali Niken yang Nggih. kedua kalinya Nggih. di acara hari jadi Klaten yang ke-220. nggih kalian sosialisasi gempur rokok ilegal. Semoga Klaten semakin bersinar, Nggih. semakin jaya, Amin. semakin sejahtera, Amin. dan buat Ibu Bupati semakin cantik hatinya, lahir batinnya. Amin. Semoga semakin panjang umurnya. Amin. Yang penting sehat selalu, Nggih. rezekinya banyak.
Ah, ngono kuwi bintang tamu kene iki. Murine iki lancar cetha. Lah iya, Wis gundul, elek wis ora cetha. ireng sisan iki yo. Kula niki Ora nembe ketok ngertos bisa. sakniki, Pak. Ngapa ta? Ternyata setelah saya selidiki, wanita itu yang punya nama belakangnya huruf I itu mesti hebat dar kondang. Sapa huruf I? Niken Salindri. Lho matane PC. Lho wong Niken Salindri kok gawe I lho. Oh, gurine Gawe gurine. Y. J. Y. Niken Salindri yang cantik sekali. Oh, ya. Orang ngono banyol kok maksa kowe. Ya, Niken Salindri yang cantik sekali. Ibu Sri Mulyani, Heeh. Mbak Darsini kondang kabeh. Lah, Eka uget-uget kok kondang. Ayo, Eka uget-uget ora enak ini. Kamu kok gawe et lho. Lho, Eka uget-uget pendek sekali. Iya. Ya. Iki- Ya, sabar ya Kak. iki ketok ilmu pengawuran iki. Iya. Mbak Niken. Iya. Ini yang paling dinanti-nanti spesial pada peringatan Hari Jadi Kabupaten Klaten itu tidak lain adalah Bu Darsini Iya, Mbak Mas. Niken Salindri. Mbak Niken Salindri dan Niken Salindro. Lah, Alhamdulillah aku itu masih keturunan darah Klaten. apa iya? Iya. Saka sapa? Ayah. Oh, ayah. Ayah Dekleng terus nyambung tenggene Budar sini terus teng Mas Murjono ke Mbak Dita juga kan Mbak Dita ke putuku asine Putuku. Oh, kuwi bake tuwek, Pak. Lah, kowe isih ana trah Klaten apa ora B kowe B? Nah, aku karo anu pengendange Mas Bayu. Oh, Mas Anggit. Mas Anggit, dadi biyen bapake Mas Anggit Anggit. karo bapakku iku Piye? tahu dihukum. Loh. Oh, tak platok. Budulmu. Kok tau dihukum maksudnya iku sedulur. Sedulur kata lho Pak. Oh, Bapak NTB dihukum tiliki, Bapak Anggit ngono. Oh, Pak NTB mulek. dihukum karo malaikat. Nggih. Wah, hebat. Mula alhamdulillah yen Mbak Niken tidak Nggih. malu mengakui sing duwe getih Klaten. nggih Ya diaturke lagu pembuka apa Mbak Niken? Ini ada elektronya, Betul. ada keyboardnya. ini langsung musik to Mas. No, nek ajeng gamelan sih ya alhamdulillah. Lho syukur bagi panjenengan dibawani duet karo Andi TB Nggih, telek nggih. bebek. Nggih. Ya. TB niku temannya Bayu, Mas. Oh, Kok maksa ya nek aku butuh kanca. Niki wonten elektron ana. Enek. Wah, iki hebat lho, kemajuan lho. Hebate piye? Lho, ingkang ngasta Ki Bayu Prisdianto. Kowe tak sakane matane. Ki Bayu Aji iku kok. Lah gawe elektron. Wah sing nyawisi panitia nyok. Eko Pris. Lah aku nek mau nganggo elektro gak nganggo lampu no. Men kaya rum kok ya. Apa gantos to asmane panjenengan Mas? Ya Mbak Niken anu langgam sik Nyidam Sari. Ah, sing enteng-enteng. Damel bawaan apa mboten? Yo gawe Bawani to. Bawani nggih, mangga. Ayo Mas. Sampeyan kan urung ndek pacangan to. Belum. Etok-etoke aku pasanganmu. Iya. Kira-kira sampeyan nek sampeyan nek duwe garwa milih apa? Dagelan apa dalang? Sing dibojoi kene apa sampean kok usul ae iki? Ya ben no, penggemar iki terus gak ikut mencintai aja nganti keblasok uripe Niken kok. Pengen yoga anu apa pengusaha, apa dagelan, apa dalang. Coba pilihane. Milih dagelan. Wah, betul kuwi. Dagelan itu tidak pernah menyakiti hati seorang wanita. Lho ngono ya. Tur ora tau susah ya. Nggih. Tapi kula niki percados so Mas. Percados piye, Bu? Biasane nek dalang niku kan nyakitin to. Ya, Tapi terus? kula lek jenengan nggih kula mboten ngertos. Nggih. Nggih napa mboten no, Bu? Ora usah golek seksi. Wis ora usah. Ora usah golek saksi kono. Aku mulai lho. Ampun wis. Mulai arep nyusul Siti. Nek dagelan kan ndek enek to ceritane dagelan menyakiti. Ora enek. Soale ndek enek sing gelem mau Mas ya ki apa jenenge diculne ning alas e ora enek sing gelem mau Mas. Kowe dipadani apa to B kok diculke? Aku mbok padano kethek. Nek aku ora apa-apa. Aku tidak mengomong, kamu aja yang mengakui. Nek aku ora apa-apa sampean padano kethek, cuma ketheke gelem ora dipadani aku. Nek ora gelem. Yo Loh, insyaallah tapi gak apa-apa lho. Padha lho karo ndase kethek. Lho, masa to B? Iya, sumpah. Walah iya B walah. Nek ku ya karo bokonge nek ku. Ning Ya bawa be. Ya, bawa. Gandrung Niken Salindri. Waduh jane. Nek
engko nek iso tak kei 50.000. Oke. Dalang ket mau ngomong. Kan dalangin aku kan Sampai nggak mesti tahu ya? loh. Ya. Mbak Putri tolong siapkan uangnya ya. Ya. Kalau bisa jangan 50 ngisin ini kan salindri yang kayak dagelan 50.000. Lah Ah, piro to Ken? Calone mbok weki piro iki? TB. Ya 1 juta ngono. 1 juta. Wah, alhamdulillah. Wah, bengi iki bayaran kowe ra ono sakmono. Sik, ora iso iki. Kowe kok mesti ben-bengi anggere tanggapan kok apa iki ora sumbut anggere bengi kok 1 yuta kok gak enak iki lho. Jane iki bayarane piro kok bendina kok 1 yuta gak enak. Akeh tapi wis tak jaluk ngarep lho. Selayaan kok karek turah 500 kok ndrup. Anu, Iya. Wes ora usah ngurusi nyiapke duit, sementing bawa. bawa oke. Ketokne suarane. Ayo. Duh wong ayu. Rasa diwarai. Oh iya. Sabar to, Bi, sabar. 50 ra sedo ngekeki yo marahi berat. Iki kok calone nggih Mas nggih. Ya wis wis ini. Rasa jegok. Dehem. Iya. Duh wong ayu. Wah, ayu tenan Mas Jenes. Oh, kulinane ngerti sapi. Aku rabi karo Niken nih anakku kaya ula weling. Lah kok iso iki? Ireng putih. Sik to, kowe kok arep rabi Niken kira-kira Niken gelem apa ora introspeksi? Gelem, no. Lho, kowe iki tok bojo ngene iki. Masa ya ora mikir-mikir sik kok terus muni gelem. Mboten, Pak. Gelem kula, Pak. Estu. Sebabe apa kowe kok gelem karo gundul? Mahare helikopter, pesawat, mobil Alphard, Pajero, Apa? Lamborghini. Alphard Pajero, aku rene ngebis. Bakal tuku Alphard iki jenenge sapa? B. Kok sak yuta rene kok Alphard. Kowe iki kok wong lanang kok goblok piye? Wong Kalau lanang iki kamu kudu cinta itu ya seharusnya kamu itu dari sekarang Perwira. mencari uang. Wong iki aja meringkos raine, ketoke dadane. dadane perwira wong lanang iki kudu sombong didhisikne masalah melarat keri B. Heeh. Sombong sik ngono lho. Heeh. Kono kok tenang. Helikopter aku wis duwe mangki. Ning kono enek helikopter loro, wis tak tukone nggo. Iya. Pesawat ya enek kono lho pojokan mang. Alphard mburi ki mau enek mau loro cilik-cilik ning kono. Perwira kowe njaluk apa wong ayu? Ya. Duh wong ayu. Ababmu gak enak Mas Sambung. Mosok to? Ababnya sapa? Slendro apa TB? Jajal lambung ah. Walah ngawur aku lho. Sik to. Lah nyapa kowe kok ora ngomong iki? Kok ora isin blas. Ayo. Lah kok lagi bambu Pak ya. Bendale suwi lah kok. Lah yo. Bocah anggere brengose kaya lele ya angel dijak omong Oh iki. dagelan kok mangane batang. Anu. Pepucane ngati. Dipas nih Mas, nadane Mas. Lho sing ora iso ngepas iki kowe apa kono, Be? Moji. Anu. Ya. Kaya ngene wong nandang as moro. Digandengin cahayu, digandeng Digandeng. jak mlaku Mbak Niken, jak mlaku. Duh jar. Sing lanang ki. Lah ya wis. Ayo. Iki nek gak keluargane ora iso lho ngematne iki lho. Sing romantis. Oh iya. Awake dhewe ning kene iku ibarate iku nduduhne Apa? Nek awake dhewe iku pasangan sehidup semati, cara tresnane iku labuh Tresna Sambaya Putra. Sabaya Putra jeneng jaranan. Sabaya Mukti, Sabaya Mati kok Sabaya Putra. Sambaya Mukti Sambaya. Kayak kulino melok jaranan iki. Ayo. Apa to awakku dhewe Jan. diajeng Niken Salindri. Nah iki toprak niki, umpake toprak kok wis. Dawuh Kakang Mas. Aduh kurang. Iya. Lah kurang kenes. Piye ta piye ta? Lagi dawuh Kakang Mas. Iya. Nganggo iya. Ya dipraktekne, Prakteke. Dawuh Kakang Mas. Piye Piye, Be? Apa pancen siramu tresna marang pun Kakang? Dawuh Kakang Mas. Nih, takoni. Tak baleni, Be, Be. Apa para pepunden bakal nyarujuki yen aku darep karo kowe wong ayu? Dawuh Kakang Mas.
edan apa itu tadi? Pak menang. Apa? Wonten kamar kosong. Lah Arep apa? Tak ngawur Ya, pisan wae. Lah dia mau jare kon muni ngono. Pate dawuh Kakang Mati wis kuwi tok. Oh ya. Lah jenenge ketoprak lho Mas, masa ya enek ihi. Lah iya. Kowe iki ketoprak. Ketoprak nek hei ngono enek. Kowe iki Hei kuwi Solo. kowe iki ketoprakmu iki suaramu kurang gede. Piye, Mas? Lho pamane Diajeng, kurang gede nek, kurang gede. diajeng, Kurang gede. gede. diajeng, Kurang gede. diajeng. Gede-gede. Tresnoku. Aku malah kok kirik ta malah. Kurang gede iki. Ono Tutuke sik. Duh dewa Jawata was sono mring mami. Nduk niki Ken, kocape jenengan iki tak dapuk dadi wong wedok sing kedanan karo TB. Oh ngaten. Heeh. Kan arep rupane kaya letong kuwi anggapen kuwi bagus dhewe. Mas kok letong kok Mas? Aja letong, Pak. Srintil. Malah krek wedhus. lah apa be? Lincung ora tau. Dadi awakmu kedaran karo aku nguber-nguber aku, begitu petuk aku terus aku mbok rangkul terus aku mbambung, tapi aku cocok gelem. Lah ora gelem yo. Sing paling gawe skenario penake dhewe. Sing arep ngambung dapur kuwi lho sapa? Sing arep ngabung telek ya sapa? Oh iya telek. Lah iya. Nek ora apa-apa be. Nikane jijik tenan lho kuwi. Sak iki nyuwun sewu digandrung tenanan Ayo, sono tak, tadi ayo. kan sak wayah-wayah nggo jagani be. Petukan kado petukan langsung anu ya. Iya. Anu ya nyane manut aku Mas Anggit. Tutuk tulung dak tak jleng ngono ya. Yo Dodok tundak tak jeleng. Dadi eling-eling yo. Manut karo TB. Ah. Ayo. Ya nih kan tuluk. Iki iringan apa to be iki kok kene gudang ketoprak lho be. Tukang kendange sing sini. Loh, bener kok. Tutuk tulung dak tak jleng ngono lho. Kaya biasane lho. Oh iya. Ya wes. Yo. Nih kan. Oh, Iya, biasa. iya. Tutuk. Wes ta. Sik nyapa kowe nesu nek. Sekian saya seperti piye. Oh, Ini. Tutuk tulung dak tak nung. Ya. Ya kan dituruti kan. Turuti bocah nek ape ninggal keling yo ngono. Tak. Ayo tak muni kan. Ya. Bikin. Ayo. Tutuk. Wes. Kowe aja ngisin-ngisini kancane, Be. Kowe aja mirang-mirangne aku, Be. Kowe iki kok omah bareng aku. Aku gila. Jijik tenan lho cah. Mosok latu-latuku Mbak Osrok. Lah kowe arep ngisin-ngisinke aku lho, kula melu wirang lho. Mbak Cange, kowe tak omongi to, Be. Kowe iki kok omah bareng karo aku. Surjan padha, jarik padha, blangkon padha. Kok arep ngisin-ngisinke aku to kowe iki? Ya ono sing beda. Apa? Yo. Tutuke sik. Nikane gila tenan lho kuwi aja kepedenen Oh, nek gila idonono, Nduk. Ya, Besok kapan katekan? Kakang Mas. Apa wong Saestu kula tresno kalian panjenengan lho Kang Mas. jagat tepung gelang anggonipun kakangmu padi wanita kang bisa gawe seneng atiku ora ono liya ya mung kowe. Lah, toprak iki. Wes Ngebrungi wayang. Aku nek kadung ngomong api cuma lali. Pengen bobok ya. Sik to kene. Bosake. Yo. Enak. Aduh, kaya perawat. Kowe manut aku apa ora? Kowe nek ora manut aku tak pecat piye? Ora ya manut-manut. Iya. Sing melui sapa sing mecat sapa?
Kowe nek tak pecat ra ndek bolo, ra ndek kanca kowe piye? Ora sampean. Awakmu tok wae. Mergo sing murah awakmu. Yo. Besok kapan katekan? Kang Mas. Apa? Pangku Kang Mas. Pangku. Ki wong semene iki do gentenan lho mau ditawani. Oh, Lah kowe dikon malah. Kowe iki arep mangku apa ape nelek? aku nek mangku adikku ngene iki. Kaya Raden Gatotkaca kae lho, jengkeng. Oh, alas wayang ngaten niku. Yo, kok kene sikil. Ning kono ki lungguh kono. Lah sikil sengen mundur. Nah, sikil mundur, sikil kiwa maju. Madhep ora. Nah, maju mlaku, karo mlaku mlaku. Ayo mlaku. Ketoke kok pantes ngene timbang mlaku biasa, Be. Anu sak welase, Nduk. Pas iki delongkas kok sapar kowe ngene yo, Be. Yo, Seneng kowe. Jejer. Jejer lan wong. Piye, Be? Napa kowe? Lah kok edan iki piye? Be, Apa, Nduk? Be. Piye, Duk? Piye, Duk? Mas. Oh, kodame metu. Piye, Be? Enek apa? Eling. Saiki yo sik ya. Ngadeg kok sedilu wae ya. Piye, Be? Ana apa? Piye? Wis meneng ora? Sing sini aku. Bosok. Cah bosok. Bocah dludak. Tau ketokrom. Nek ora iso meneng gorene. Kuwi kan omong sapa lho Mas? Aja omong sapa? Lah yo kuwi gumun ketoke kodame. Oh, kota. Iki cara kodame napa niki Mas Bayu? Rawa rontek. Ayo kapian. Lah napa kodamipun? Kirek. Praktek Be kodamu kirek piye, Be? Aku kira malah biyen tak pangan saiki alhamdulillah mboten malah. Apa alhamdulillah ya. Tobat. Wis. Celeng saniki. Malah nemen kuwi. Yo tak sik. Jejer lan wong. Lho pengin. Sapa? Iki lho. Adike Pak Marwoto iki lho. Kok Marwoto iku piye? Lah padha untune. Ngawur iki. Upama sira nahkoda. Upama sira nahkoda tanpa perang tanpa perahu sasat saraden lotri Walah. Apa? apa ini ora tekan biyen lho lho Sokidah Rano. Edam Sari Yo, langgame Cahayu. Ayo selanang lu juga tuh itu Brewi. nggih niki napa ana pita lagunya Lestari juga bisa Engko no, iki langgam sik kok. sakit mboten Lestari Loh, Lah kowe po iso. Kowe iki kok maring Mas. Sang Dewi Hanoto Baris aku wit kuwi arep Dampak. kowe iki arep budalan Wis pokoke kowe anggere kleru sirahmu ucul belak lho. Siap. Pun kula anu silih Mas iki Mas. Ya. Rano. Aku kang bakal liwat
Mas Lendro. Dawuh Mbak Cangi, Mbak Dam sare niku wit biyen pancen wis enek. Nggih. Ning niki sing aran semen iringane niku pepundhen kula Sinten? Pak Wito Radio sing kala sampun berkahi ngendang kelenengan sonten wau. Oh. Pak Wito rin ya momong cangik. Nggih, menika kula kinturaken dhateng Pak Wito wilujeng lenggah. Nggih. Nggih, monggo. Ya Mbak Niken. Bablas ke tembang kangen ayo. Dipadake larase, orjene karo gamelane. Yo. Yo. Ayo Pak. Sesak lebu sedeng Yup. saya manggil dan krimis rawes suwes banyu kang tumetes ewun tambah kangen moga bisa dadi komo Hey. yen ora siramu Hey. tansah ketetalku rasa kang tampil aku lewat tembang kangen muka bisa dadi tombo kangen iki nandang uyuh rin Sadar diri. Pripun? Sing cendhek sapa, sing dhuwur sapa, wis iso menempatkan tempat masing-masing. Betul, betul. Piye, Dro? Wah, cantik-cantik ta saiki ta? Nggih, wah. Kandhane ya. Piye B ini adalah pejuang keluarga hebat-hebat ngene iki lho B. Kaya panjenenganipun Bu Haja Sri Mulyani, beliau-beliau juga pejuang keluarga. Ngapa to iki? Wong loro kok umek perkara dhuwur-dhuwuran iki ngopo to? Mbok diukur karo Mbak Mudin nek ora percaya kok. Ya, Mas TB, Mas Indro. Dawuh. Aku tak ngaturke pepeling luwih dhisik. Buka celuk. Ya, ning upama dibawani ya ora dadi masalah. Nggih no. Niki ya ana panyuwun saking para kadang WMC ngersakaken pepeling. Nah, iki cocok. Ya diaturke sik dibawani. Saka kono dhewe kae sapa kae Rizky. Iki Mbak. Rizky. Dalam Pak Bayu. Iki ana sing nyuwun saka WMC lan uga penggemar wayang saking Karang Nangka ngersakaken pepeling. Nggih. Lumantar live streaming. Nah, iki ya ana sing paring bebungah utawa saweran. Wonten nggih. Bisa pepeling Rizky? Saged, Bos. Jatahmu 50. Alhamdulillah. Titip. Lah Mbak, kok iso pepelinge entuk. Ya Dita. Bisa bawa pepeling? Saged. Nah, ini jatah 50. Suci? Nggih. Bawa pepeling iso? Saged. Jatah. Ayo. Eka, pepeling iso? Nggih, saged. Nah, jatah. Nggih, matur nuwun. Slendro? Dawuh Mas. Iso pepeling? Saged. 50. Melok grup iki kok enak B. TB? Dalem
Iso bawa pepiling? Alah saged pepiling. Ya, coba sih. Jajal kaya ngopo saiki suara. Aku kok pengen krungu. Oh iya. Liyane ora dijajal. Kowe ya kebijakane dalang to, Be. Kowe iki kok ngatur dalang bengi iki uripmu karo melu kene kok. Nggih ngapunten. Ane jajal riyen nggih. Jajal sik no. Tapi saestu lho nggih. Iya. Kediri jadi Kediri kutane. Purwodadi wiraan. Kok parikan no. Kediri sing dadi yo. Gundul cengoh ya. Kediri kutane. sing dadi bukti lah nyatane. Karep kula ngaten iki lho. Iya. Mergo mikir dhuwit 50 nih lho Dik. Ndak ayo bawa kaya ngapa? Suarane TV. Waduh. Pepeling lestari sak Ya. Nano. Ya be. Nene enenu enono. Kene mau ngancer-anceri kok. Rasa ngawur ngono to, Bebe. Lah sampean kok marahi kula kaya kula niku wong budhek e. Oh iya wis. Kawitan. Rendro Mas. Wis iki lho wis lendro. Nano. Ayo. Rukun Islam Jas. kang 5 puniki 50 yo abot. Kosek lho rampung. Tuntuke nano. nani Ditutuk niki blangkone dienggo ketok meneh ora miayu wong piantun Klaten ki hebat-hebat kok. Yo tuntuke B. kati ndak nomring para somo apa Ora usah nangis, mengke rak diparingi duit Mas Bayu dhewe to. Iki lho tak cepake kene lho. Nangis ae. Wis yo. Nano. Ya. Sik to. Kowe iki nyapa lho kok nangis lho ngopo? Kowe iki nangis iki ngopo? Kowe kelingan sapa? Kelingan Mbah Siti mau to iki. ora Lah ngopo? aku lek kon bawa pepeling Piye? kuwi ora masalah Lah kowe terus? kok nangis? kok kon nembang aku tuh lagi diparingi arto karo Mas Bayu ora masalah Ora apa-apa. Lah nangis kuwi ngopo? sing kebacut iku siji Gene. tumon blangkon dikai fresh care masa dasku masuk angin Sirahmu ngopo? Ngene. Sirahmu apa? Ngene. Lah niki. Kene. Tak lampu kene cabat. Iki jarang lho Be dalang-dalang kok. Ayo, aku ora tau. Ayo. Wes. Piye? Iki jarang Be nek gak tresno kowe gak mungkin Mas Bayu. tresno apa Lho, iki saking tresnane karo awakmu. malah diratake kok malah kok maune mek bun-bulan to saking malah kabeh Jagani nek sirahmu masuk angin. Yo, tutuke. Nano. fresh care ini Bebasanmu. bebasan mong mampir ngombe Ya. Kamu ngece. Seneng nek ndasku kobong seneng. Ora. Beler yo wis mbok dilat apa piye? Sirah kok dilat. Dilono beler, Pak. Sore ra tak nek film. Yo, salat. Salat kang limang waktu. Ya. Kudu tansah nonane dipun lampahi ya. Teket Mas. Oh, sik urung rampung aja saya kacaket Separuh jalan ya lho. sore iki wutuh iki nek separo ya selawe. Ayo, iku. Wah. Jane mira swara kae apik suarane. Dong pengen sakit ora? Yo pengen. Lah ayo tutuke, ayo. Manut to kok. Iku cagak agama pakar dikang luhur. Kurang sithik lho, kurang sithik iki. Ayo. Mas menang mangke nambahi mboten. Lah. Niki ngantek bar. Ngomong urung. Tak biarne niki sampai sak titik kumane niki. Saja. Apa to iki jane? Kok ayo nganggo- tutuke.
ngedohken tumindak mungkar nakir. Hei, mungkar ora nggo nakir. Rasa ngedohken tumindak mungkar. Niku malaikat kembar mungkar nakir atip Iki ora kuwi. Bawa ki enek ulun supane enek guru lagune guru wilangane kok ditambahi. dadi nakir mboten derek. Ora. Oh, cilok. Mungkar ya. Lah sampeyan nek pas teng mriku pripun? iku dhewe ya be bocah kok gundul kok cengong to be iki. Ayo, ngedohken tumindak mungkar. Tumindak mungkar. Ya. Yakti urip mangya tentrem lahir batin. Oh, sik kurang sithik iki lho. Kurang sakit. Lah iya kok sik ditekke sik kok. Kowe gelem Mas menang. nyapa? Ayo ntekke. Ditekke kowe gelem dibayar 40.000. Ayo. Ayo. Ora no. Terus tresno. Kok iso sesideman pepele kok iso sesideman iki lho. Bejo donya akhirat. Lah nggih Mas dielingno aja nganti demenan lho Pak. Iki jagani kok nek ana jalukan pepeling karo sesideman mbok barengne ya. Jondonya akhirat. Matur nuwun. 50. Jogete sik. Iya. Yo langgame dijogeti sik. Pak, Piye to? lah niki iso tok wis full 50 lah kok sak bawane lho. Sampai mungkar nakir lho. B, kuwi kebijakan dari dalang. Kowe kok iso ngatur dalang iki pangkatmu apa? Mun mboten usah joget selawe ra apa-apa. Lah kowe susuk duwe nggawa ora? Lah iki nek tak paro tak suwek ora entuk lho. Ora payu ditukokke lho. Iya. Iki ngurusak duwe negara ora entuk lho. Kudu wutuh. Yo monggo joget. Ayo. Masa menang sido ora iki. Yo, buka celuk Mbak Rizky. Malah. Lelo. Yo. Yen wancine tansah dielengke wis wancine padha nindakake atan wis ngumandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran Soleh hati jagae agama lima metu tututan sakti joko kanthi istiqomah yen Monggo sedaya ayo. yen wancine tansah dielengke wis wancine padha nindakake atan wis ngumandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi jagae agama limang waktu kudu
wis diaturke milih monggo niken salekuk. Kok salekuk to, Mas? Nek mau acarane disnatalis, saiki acarane anak PAUD. Lah sapa? Ben adil. Tak cilik wis wengi ora ndang turu sesuk sekolah. Rumah samu arep ngono tuwek kuwi. Tuwek kok randang didos gitu. Nduk Eka. Dalem. Waduh kan. Alhamdulillah tekan ngalun-alun Klaten. Nggih, leres. Nggih. Wayangan ora mung dina iki wae ya Mbak Eka. Nggih. Merga niki rangkaian hari jadi niku akeh pagelaran wayang. Kaya tanggal 5 Agustus. Oh, kuwi sesuk. Nggih. Rutinan malam Selasa Kliwon mapan wonten RSPD Gedung Pandanaran Klaten. Dalang Ki Gilang Setiawan, Ki Ananda Bontot, Ki Drwendra Wedotama. Wah, sesuk bengi ya. Wah. Dibacutke tanggal 8 Agustus rutinan malam Jumat Pon. Bangsal Soropaten Pandanan, Karanganom Klaten. Dalang Ki Kasino Pandoyo. Terus tanggal 24 Agustus hari ulang tahun Klaten. Dalang Ki Bagong Darmono, Ki Sarlair Puspa Pandoyo, Ki Dono Mokaton. Lokasi di Taman Kuliner Klaten. Ya, wah dan tepuk tangan untuk Klaten Bapak Ibu, hebat luar biasa. Biasa. Kene iki alun-alun hari jadi nek urung wayangan urung diarani hari jadi. Nggih, leres. Oh, malah komplit matur nuwun karo Bu Bupati atas perhatian terhadap para seniman seniwati. Leres. Wayangan sakmono kae aku ora iso kabeh. Loh, tanggal 5 barang mau, Bek. 5 terusan 8, 24 ora iso kabeh to. Mboten saged. Lah arep ning ndi kowe? Lah ora ditanggap aku. Oh iya iya. Lah mengko to kali Pak sapa ki Pak Ketua DPR mengki. Pak masa menang. Ki wonten sing ngersake gubuk asmara. Ayo diaturke adikku wedok. Nduk Eka prihatin sih alias Eka uget-uget. Loh, kowe aja nyepelekke Be. Arep kaya tugelan debok ning ki suarane luar biasa. Rono Mas Bayu Juragan Gedang, rono. Oh, juragan gedhak kentes kowe. Kowe ora juragan gedang. Nggih. Iya, diaturke sik, monggo. Gubuk asmara dibawani. Ayo, Kak. Ya. Nyingkar nyingkur. Ayo, kayak apa? Nek bawa iki guyu kaya niken lho. Angger sak larik guyu. Nah, ekspresine diketokne. Aku wis diwarai iki. Iya. Iki nek marahi mesti guyu terus. Lah bae gendeng cah iki. Iya. Kayak Ora saiki wis waras. ya Kak, nyingkar. Ya. Mesem. Ayo. Jare mesem rek. Yo kok nembang sik. Nembang sik. Nyingkar nyingkur. Tak sawang kok ngisori lah kok irunge mekrok to. Apa ya irung kon buntet, lambekan kon ndi? Yo iya kok. Lambekan kok. Tapi lah ya biasa. Rasa tukaran karo kancane rasa tukaran. Iki kakak tingkat kok iso. Yo nek kakak tinggal yo salaman sik. Salaman sik ngono lho. Lah yo tukaran. Pas lho iki. Cilik iki kabeh PAUD. Lah kowe? Lah kowe Pak Bon. Pangkate ora piye ngono. Ayo. Wiwitane nyingkar nyingkur. Digawe obah untune sok goyang. Obah untune goyang maksudnya. Digawe nembang untumu iku kaya anu sesuk gawe BPJS. apa BPJS? Gawe masang behel. Behel. Tapi gawe BPJS. Lah bojomu apa bukan masang? Padha karo bojoku. Lah bojomu Masang behel gawe BPJS. Terus Akhirnya kawate sing didamel kan berhubung BPJS kawat elek Pak. wong Kawat ram. gratis. kawat ram. Nggih. Digawe bekel plek dipeseni karo doktere selama 3 bulan jangan sikat gigi ya soalnya ini kawatnya jelek. Heeh. 3 bulan rasikatan Pak. Piye? Wah jenenge isi lombok isi tomat ning kantene nguntu iso tukul lho. Kaya pot lho calon. Wis meneng aja jakmong. Wis cangkem opo? Wis aja jakmong. Kuwi ngawur nek omong kok. Wis rasa omong. Yo. Lingsem ngengken. Ngopo iki? Ngopo? Ngopo? Dursasana watuk. Oh iya. Ayo. Ben aman kupingmu sempeli kapas. Yo Kak. Tisu tisu. Lelampahan kang uri
tresno tulus senadyan ning gubuk asmara. Yuk, diantarke buka celuk nggak? Maka, ayo, maka. Yo. Yen liwat aku kelingan. TB joget, ayo. Bokae biyen tak leren. Yo. Agak kebak tulisan. Ah. Irama seger, Cak. Monggo. Yo. Goyang Raja Kubis nyetutke jogetane Kak. Ya Kak. Tarik. Menane. Ayo. Ayo. Kowe mudhun endi? Karo habis. Ya ya ya. Catetan sajroning yen kae kanggo ngandum tresno tanpa bantal tanpa kosong bapak bute ketangan asmara Mumpeng ya. gubuk kae wayah besok Piye, Yo, Be? Piye? Apa? Rasane kayak latihan stroke ya. Ojo. Oh, ngendek lho. Ora ndek elek lho. Iki jenenge goyange dhewe to duwe ciri khas kok. Ngono kuwi apik Mas DB. Ayo. Ya Kak, tutuke. Ya. Catetan sajroning ati nyatan luntur saya marah ati aku kok edan karo mangaleren ning gubuk asmara. Alhamdulillah. Ya, nggih. Anu, nyuwun tulung Mbak Dita Intawati ngancani Mbak Niken kene. Mbak, mataram, turuk. Yo.
Slendro, dawuh Mas Bayu. gandeng bagusmu tanpa upama tak pasangke karo nduk niken. Oh lah, Lah, pilihannya Mas Bayu, Bi. Mbak Dita, gandeng panjenengan iki sabare tanpa upama tak pasangke karo TB. Mboten enten lintune to. Piye? Mama aku Mboten gelem enten lho, mama lintune. aku. Lah piye, Nduk? Nek umpama niken gelem to? Gelem aku karo iki. Niken wae gelem kok awakmu ora gelem. Kuwi kleru. Gelem aku karena tak pateni. Aku ora diwarisan apa-apa lho. Masa Ora apa-apa dipate mati rambut dina nek. gue latihan, Bi. Mati kok latihan. Gerajakan Banyuwangi, ayo Mbak Dita karo Mbak Niken. Ya, dibawani gagrag Banyuwangen. Engko pas bawa dijenggleng manut pasangane dhewe-dhewe. Oh, nggih. Piye to kok malah linggih? Sik tak ngombe sik. Ya, ben mesakne. Mbok menawa kok bar ngombe iso dhuwur. Ayo. Ya, Insyaallah, Bos. ya. Ya Mbak Dita. Mambiat mayone man. Mampiat mayone manjang. Dul, Piye to iki? kok malah meneng Lho lah terusé bawa. Lah iya nek disenggaki kowe joget terus jenggleng. Contoh kaya nduk niken, Egen. Wah, iki wong budek kaya melok tanggapan iki lho. Nyon sewu rada rene. Oh iya baleni. Oh iya iya. Terus nek iki goblok. Goblok kok jenan. Lagi iki aku goblok maune lho nemen ndek rono. Coba baleni. Aku rong ngene Nah, kok nek wis rono kuwi kayak Nganggo ngene barang kok. Heeh. Aja pengen lho, Be, iki bojoku, Be. Ora. Suwarane. Yop. Iya. Urung meneh. urung jek ngene iki jek lagi pisan kok nek wis ngene lah ngene Oh. Oh, nganggo wolak-walik kok. Wolak-walik. Detikane ngene iki. Contoh TB go contoh. Jajal, kowe, Be, jajal, Be. Ladenane wong. Kowe kae kok. Kowe iki bojone tangga iki. Lah iki balung tok iki. Untuk sirahmu iso sigar nyuk. Pancen nggih balungan ki kok. Ayo. Kan Serah. Kowe iku gaya apa? Kowe iki lho ngangge gaya apa? Wong jenggleng ku gayane punya ciri sendiri-sendiri. Lah dadak kowe ngene iki lho. Gaya bangau. Wis bene disawang ae lho nyapu lho bene piye. Heeh. Ayo. Malah delok wong edan. ora ngono kuwi lho nek kono kae iki. Loh, gayane Dede ya, Be ya. Ojo terpengaruh. Ya, Aku Dede. siap-siap malah kowe keturun. Lah kudune piye Yo kudune? padha siape. Ya. Cara kewan-kewan praktekne ngono. Ya, ya. Nyaram biai Nusa Bojo arep mbok tinjui piye kowe? Dek ketok gagah gayaku beda. Ya ora ya, aja nek raine sing wedok ning kono ngarepan ngono lah. Kowe malah nyapa kok mbok praktekne ekspresine ya ora kaya ngono kuwi gayane no. Nuswantara Nuswantara Dek. Enak ya. Banyu Sokor ra iso. Ora iso ngadeg. Kowe ku ngerti jem-jeman apa ora? Ya, Mbak Niken, ya Nduk Niken, ya. Wah, wis harus pasangan ra dadi kok kae. Sinten? Ayo, Nduk. Wangi. Banyuwangi.
Oh, Malik. Oh ya. Iye. Ya, Be, mumbul, Be. Bojomu ngendi? Nginceng. Eh, Lah ora di live streaming. Ngawur ae ki kok jenggle kok dadak nginceng lho. ngono kuwi lho iso apa ora? Awakmu mestine sing ngono kuwi. Lah kamu gak muni kok. Kamu terus kene ya, blek nek asaku ini kok miber, peket-peket kok picek gabon karo jago. Peket-peket wis awak mangkrem, blek terus aku ngangkring. Lho. Alah. Kok nangkring. Yo, Dit. Kolon genong. Olah, Mbok operasi men lakune ora ngono kuwi. kowe iki joget mau kena hernia. Ora ngono. Lah piye? Klobro jileng ngono lho. Lho randang jileng kok. Kowe aja nyalane kene kono to sing mbok Ya salane. niken, ya niken. Lor lan kidung alas angkat Lor lan gitu. Lanjut Mbak Dita. Aduh, anakmu tangi. Anakmu tangi. Sapa? Mi. Anake sapa? Anak karo iki. Lah yo, lah kok ora ndek daging lho. Rupane kayak Pandu ya. Masa aduh. Ngonyak kaya padu. Luwe parah padu. Yo. Anake. Neno. Belam biangan Yuk. Anahin dia. Yuk. Nusantara. Yo, diaturke gerajakan Banyuwangi monggo aja. Yo. Gerajakan Banyuwangi. Hey, yo. Raino
sir-siranan didandangan gandeng asih kanggo wangian alon bayote aling alaling yo kerajaan wangi rena bani sing tau sepi lanang watan negani yo gandeng tangan ring pinggiran leger basisir gerak Loro limo. kisik-kisik samayanan magresa awas herep Loro pitu. yang yo yo alhamdulillah